Dicekrang cekrange. Ora ono. Pangir sing pleyer yo. Kirimane teko, guys. Kirimane. Sak apa kok jenenge kok. Pasang playing. Siap-siap, guys. Bayangnya sendiri sisi. Pasang, guys. Ayo. Ngecek tiang belakang. Ganjel tok. Tak ke. Oke, guys. Paling ngali. Lomba tali menali, guys. Tutorial. Iso. Penerpalan. Lagi. Masang geladakan. Masang geladak, guys. Setutan, guys. Setutannya karo pring.
jadi guys